Oh iya. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Tamu sedoyo dilegahan lan ngatikan kadimardika atur pirsa dumateng tamu sedoyo niki jadilan bodho jati kumara Selamat tinggal talu bayur permen jika pergi jauh dan negeri seberang bukan mencari ilmu di negeri orang bekal hidup kelak di hari tua. Setiap minggu anakku jadikan pembuluh rindu. Lambean tanganmu ku rasakan pilu di dada, kasih sayangku bertambah padaku. Air mata berlinang tak terasakan olehmu, nantikanlah aku di Teluk Bayur.
kira Oh, wong manis dadi pikiran. Oh, Ya, udah Jati Kumara. Hoya. Yuk, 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 yuk. Yuk, oh. Ayo, udah Jati Kumara. Selo alo oh se kalau kae jadilan selo alo oh se jadilan Jati Kumara. Kudu Jati Kumara. Ya. Ayo barengane. Yo. Yo. Ayo. Aya. Ayo. Mas. Yuk. Iya yo. Ayo, as. Oi. Yo. Oi. Oi.
Oras. Oh ya. Oi. La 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 la. Oh ya. Oh. Ayo, has. Oi. Ayo. Eh. Oh. Eh. Oh. Os. Ayo, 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 ayo. Iya, iya. Oh, horo, has, kok, oi, ayo, has, oh, udah jati kumara. Lo. Iya, Iya, oi. Udah jati kemana? Iya. Oh ya. Oi. Ayo. Iya ya. Oi ya. Oh. Oi. Oh. Iya. Oi. Has. Os. Oh. Ayo. Iya. Ayo. Iya. Ois. Iya. Udah jati kumara. Oh, ayo. Yes. Iya ya. Oi, has. Ayo. Ayo, haya. Yuk, atur posisi. Iya. Ayo, carane yo. Iya. Ya, Awas. Iya. Yo. Iya. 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 Ayo.
jati kumara. Yo. Yes. Yo. Hoya. Yuk, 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 yuk. Yuk. Cek. Iko mana sih cilik-cilik iki. Nggih Kang Mas Jan. Hebat-hebat iki cah cilik-cilik wis do joget Mas. Generasi penerus. Betul, heeh. Cek. Nek ora ono sing ngene iki ndak ora ono sing teruske no. Lah nggih. Iya, diparingi apa iki jumbuh kalian swasana? Manut buri Mas. Oh iya, Apa itu? cocok kuwi. Heeh. Heeh, seneng nek manut buri. Kok sing buri manut sing ngarep. Ora manut Pak Wakijo lho. Heeh. Ora nek kuwi. Sok menggak-menggok tutke. Apa? Ayo. Kok sik ngendang karo sik demung kok ora cocok. Ora kompak. Ora kompak. Ora kangset kok. Ora Kangsen. Apa lagune Bes? Siji muni nyidam sari, siji kadung tresno. Apa meneh ngimpi, apa meneh? Oh kadung tresno. Kadung tresno. Mana sik demung wae. Heeh. Sik jelas ketanya demung. Kok ndak ra ditemungi. Lah kok nek ra ono sing ngendang ora dikendangi lho, Mas. Oh iya ya. Heeh. Iya. Piye nek Manut ngene ae. iki? Iya. Penak Apa? wae tintinge manut tintingane. Heeh. Rasa kendangi ra apa-apa. Aja no, Mas. Wah, camplang kok nek ra ono ngendange. Apa sidane? Kadung tresno. Sepengan salaman baline. Oh iya. Nah, je. Yo mangga. Tintinge Mas kadung tresno. Yo. Hey oh, hey oh. Hey oh, hey oh. Ayo Dik. Lamat wes katon bejane yen mbok rongkotan penjara aduh wiragane sinawatan ambok seni. Yen besar timbo matur nyoto jatmi koprati aduh lestari yo katiloki sasadek Nadyan bebasane ngalingan godhong salaman Kang Mas Payawas kejaman rasa sengsarane atiku. Wah, iki penarinya ketutupan iki. Oh, di air kembruan barongan. Jane. Bacaane sarwa asih
jerobak tenaku karena saku nimas bos lumayan ampun nimas poro dese Kuda Jati Kumara kesenanganku. Alamat awus katon dejane yendo renggang tanpa aduh liragane sinawangetan ampo sedih Yen besen kuwi patut nyoto jati kamrati emang pastorio tan lilang bisa sareko senadyan bebasane kalinganeka dong sak lembar nimas kaya wos koncantan rasa kesang sem atiku Pacaane sarwa asri jrobat tentu tansah kuat hemah wos sembayang amuk akmas paraning Lo, lo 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 ya, oh ya oh Io, ya oh yo, ya, ya. Ingkang Mas sampun katur kadung tresna. kadung tresna Nggih. sarangan kuda Jati Kumara Heeh. nggih jasak josena iki sane ya gandem marem Menggelegar Mas. menggelegar pokoke sane apa Mas sane Heeh. wawung Wawung. nggih Wawung ki sik kewan kae lho Mas nabur. oh iya sik mangani kambil ya wawung Wawung audio sound system, bener Mas? Oke, siap. nggih nanti wit kambil dok ada ki Apa? dok lebreh Heeh. mergo wawung son system Wawung. sak jose oh nggih dilong rumiyin Oke, Okta. monggo Kang Nggih. Mas. Monggo awak Jaya. Monggo Pak Dokter Hantu. Ayo. Ah, ah, ah.
oi, ha. Iyo, oh, oi. Oi. Yo. Yuk. Gampang. 5.000. Tari-tari kuda lumping, cikrak joketane, gaya gerakan samya, anggere pokok wijang sampah, asomon kota manggut, sumanggut manggut. Ya ya. Ayo, barengan yuk. Yuk. Iyo, Yo. Ijarane manut-manut ini. Iyo, urung rewel. Ayo, barengannya pakai tunggale mas. Ayo, bos, ayo, iya ya, ayo, sembuh. Ayo yo.
abang pusaka dan satu. Bandung Selatan di waktu malam jauh terdengar suaranya nyian, sungguh indah sinarnya bulan riwayatnya takkan terlupakan. Udah Jati Kumara, ayo yo. Bandung Selatan di waktu malam terselubung sutra mega putih, laksana putri lingkungan jana duduk Bandung Selatan di waktu malam dalam asuhan Dewi Purnama, cantik mungil kusuma melati putri manja ibunda pertiwi. terdengar suara merayu diseling suara tembang ibu, tembang pusaka syadu. Bandung Selatan di waktu malam indah padati modara ada tamasya indah penuh kenangan riwayatnya tiada terlupakan riwayatnya tiada terlupakan. Ayo habiskan. Yo. Ayo. Ayo, yes, ya. Ayo. Yo.
ngebrang kakonan Jawi pasugatan jatiku moro Romadyo Ranusana Mugi Magya Basuki Bosku mandang ingkang kosong Kemalem wong suwarane Ayo Ngerti bung imbang Bonang gede bepi jalan Wes ngebrang kakonan Jawi pasugatan seni jadilan Purwomadya Ranusana Karna Magya Basuki Yo ya, yo kondur.